Ayo guys. Kena nggo bodo iki bodone kurang pirang dino? 3 guys. Telunya bayarane 210 Ris. Terima kasih. Adum. Kilo dum bayarane dum. Nek nggo sangu tuku roti. Nggo sangu jajan. 10.000-an. Nah. Kilo aku gandeng kok kekelise. Ayo guys. Bayaran Bu iki. Alhamdulillah ya Bu ya. Ya bodo Bu ya. Ape bodo klo Pak, entuk dhuwit nggo tuku roti Pak. Nya buranya deru. Wah, cek luas. Cek luas 10. Cek luas 10.000. Nyahan susukan. Coba nganu para Pak Citra. Luar recah. Dia recah sakat. Sakat. 40. Oh, nyabu Eka. Bu Eka kenceng gue mantak lepet. Wes udah mulai kalan wes genep. Ini memang digoreng lagi. Iki kowe wong 5, gandeng wong 5 sapa ae? Nyahan. Ya kowe Balawi. Bahru. Mauhan. Sapa neh? Terus Detami Keneng. Yo. Guys. Ya guys.